Nah, fungsi dari si napas ini tadi ingin jejerke ning kekuatan rasa yang disebut cakra anahata, nek bahasa kerennya saiki bahasa Sanskertane. Nah, cakra anahata iki di jantung. Jantung kita tuh berfungsi untuk memendarkan gelombang elektromagnetik. Itu gelombang elektromagnetik itu artinya apa? Gelombang itu adalah energi welas asih. Lah, nek dimag atau otak itu ada beberapa gelombang. Nah, awake dhewe kudu iso ngempel ning loro-lorone kekuatan kuwi, ngoten, Mas. Nah, nanti kalau nanti sudah berada di situ, dari gerakan hambekan itu hurip itu nyedot ya, itu nafas nek ngetok niku. Lah, sing paling dasar kuwi anapas. Niku nek gak percaya, mbok sampean ora percaya Gusti, menungso iki gak pedhot karo Gusti. Wong metenge nek arep nglairne ngeden, Mas. Kowe arep nubruk wong del, astagfirullah, mesti megang napas. Itu ikrar bahwa Anda itu tidak pernah terpisah dengan Gusti. Ketika getaran ini sudah mulai muncul, uripnya ayem, Mas. Nah, ayem tentrem itu tidak bisa ditentukan oleh pikiran. Maka kuwi tidak terikat oleh apapun, hanya dengan Gusti itu sendiri. Nek bahasa Inggrisnya disebut joy, tidak terikat oleh ruang waktu. Tapi nek sing mbok arani mengejar bahagia kuwi iso uga ilusi, karena itu kesenangan. Nek kesenangan ini mesti terikat, duwe mobil, duwe bojo ayu, kuwi ora awet. Neng nek ki mang ayem, mbok sampai neng masalah peristiwa apa ora goncang. Tan owah. Nah, itu sebenarnya tujuan manunggaling kawula Gusti. Lah, sing ilang sekarang itu apa sebenarnya? Rahayu, Mas Tunjung. Rahayu. Selamat siang ya. Nggih. Terima kasih saya dan tim sudah diterima di kediaman Mas Tunjung dan sudah berkenalan. Nggih. Aslinya mana, Mas? Saya aslinya Magetan, Mas. Asli Magetan, ya. Magetan, Jawa Timur. Udah berapa tahun ditinggal di Jakarta? Aku itu pengelana. Ngono. Dadi aku ki perjalanan kuwi ya diundangi wong ning ndi-ndi ngono. Karena dulu ya milih seperti itu karena panggilan, Mas. Ya mang sesuai mang ngaji rasa, rasane sing nuntuni. Kalau stay saya di Magetan, kadang di Ngawi, Ngawi Jawa Timur. Jadi ke Jakarta ini nek pas ada acara, paling ya 2 minggu, 3 minggu, itu paling pol ya satu bulan. Acara apa, Mas? Ngisi acara, Mas, jadi medari sering diundang untuk sharing-sharing tentang spiritual, budaya, pokoknya jaduman-jaduman untuk meningkatkan kesadaran, kira-kira begitu. Bisa diceritakan dulunya itu belajar di mana, keliling sampai kemana aja gitu? Nah, dulu itu memang perjalanannya saya ini ya awalnya ya rada begajulan, Mas. Jadi begajulan ke sekolah ya ora ndek prestasi, apa-apa ya ndak ada. Maksudnya tujuan hidup ki sempat linglung gitu loh. Padahal orang tua saya sendiri itu dua-duanya itu pengajar, guru, guru sekolah ya. Bapak saya itu juga kepala sekolah. Neng lama-lama kok rasa saya itu ngadepi uripe kok sepi, sesep ra ning isine apa-apa, ampang, Mas, ampang. Terus akhirnya ya wis, kita keliling, dibuka pertama memang karo bapak saya sendiri. Bapakku ki penganut Jawa, Mas. Dia yo Islam, ning Islami Islam abangan. Dan itu biasa di Jawa Timur banyak. Nah, dari situ mulailah berpikir ketika saya kuliah di Surabaya itu berpikir. Jadi awalnya yo aku melu pencak silat, wis dadi pencak silat wis ora karu-karuan lah, sempat yo gegeran gelutan wis biasa. Nah, suwe aku rasaku ki kok ngene terus urip ki. Jadi akhirnya pada waktu itu saya belajar bagaimana untuk mendudukkan rasa, nggo pikir, jadi biar gimana hidup itu tenang anteng. Kalau tenang anteng itu fokus dalam hidup itu bisa dicapai. Terus akhirnya saya ini dipaksa jadi PNS, Mas, awalnya. Ya, saya ibu saya itu apa-apa gitu ini kerja kudu PNS. Sekarang masih aktif di PNS? Tidak, saya tidak aktif lagi. Dulu sempat ya bantu-bantu ngajar, tapi terus akhirnya rasaku itu gini, kowe iki iso, kamu tuh iso jadi guru gitu. Bapak saya bilang gitu. "Pak, saya tak jadi diri saya sendiri. Betul, saya akan jadi guru sesuai trah panjenengan, tapi saya tidak mau terikat. Saya tipe orang yang merdeka. Nanti yang saya ajar atau saya ajak belajar itu siapapun saja. Karena hidup saya itu urusannya rasa. Di umur saya yang masih belia, masih muda, panjenengan tidak usah khawatir. Nah, urusan rezeki mesti enek sing ngatur. Yang jelas saya akan bekerja sesuai tanggung jawab yang sudah Anda sampaikan, sudah Anda berikan ketika saya di kuliah ini dibiayai, tapi izinkan saya menjadi diri saya sendiri. Nah, pada waktu kuwi aku sowan, Mas, ke rumahnya mendiang yang kakek guru tuh, almarhum gurunya bapak saya juga dan beberapa orang yang ada Di mana, Mas, itu? Di Magetan. Di Magetan ya? Ya, Kalau boleh tahu siapa namanya? Namanya Mbah Ju. Mbah Dulu Ju, saya ya. Manggil Mbah Ju. Yaitu yang mengajari saya tentang Masih hidup orangnya? Sampun boten wonten. Jadi terakhir sugengipun itu pada tahun 2012 yang setelah terakhir mewaris saya tentang ilmu Manunggaling Kawula Gusti itu. Menurut beliau itu sejarah, karena ilmu Jawa itu kan angel disaring, Mas. Jadi ilmu Jawa itu enek sing Jawa kuno, Jawa pertengahan, terus Jawa modern itu sudah masuk Mataraman. Nah, itu pertama diwaris itu kan dibuka tentang ajarannya Kanjeng Sunan Kalijogo. Kanjeng Sunan Kalijogo dan Sunan Bonang inilah yang jadi perantara untuk tutur tinularnya ilmu kawruh Jawa. Gitu loh. Karena Jawa sendiri itu artinya ki weruh, Mas, Jawa itu. Jadi nek bukan sebuah, menurut saya bukan sebuah perkumpulan tentang kelompok, bukan ya, itu bukan Jawa itu peh nganggo sandangan Jawa terus darah ojo, enggak. Ya, itu sebuah perkumpulan orang yang mungkin salah satunya mencintai tradisi Jawa. Neng nek Jawa asli ki kebatinan, dia tidak terikat oleh apapun, hanya karo Allah Subhanahu wa taala. Itu nek secara versine tasawuf Kanjeng Sunan Kalijogo. Nah, mulai dari situ diajari gentur. Jadi yo poso, yo diajari ngebleng, yo opo. Jadi memang nggo nanting rasa itu memang kita harus mensarikan itu semua. Manfaatnya apa, Mas, untuk puasa ngebleng dan lain-lainnya itu? Ya mungkin gini, nek orang Jawa itu kan gini, Mas, kadang mau dipek sak poke saja. Jadi sak poke iki mau digebyah uyah. Oh, nek wong poso ki ben iso sekti, ben iso apa ya, ben iso kemelinti gitu ya, tinggu bejijatan dan gak karu-karuan. Sebenarnya arti puasa itu kembali pada diri kita, karena puasa sendiri itu artinya ngopeni rasa, Mas. Rasa tadi, rasa itu yang diopeni, karena urip kita tuh angon rasa. Kita tuh hidup itu membalakan rasa. Nunggang rasa gitu kan, ibaratnya gitu. Dan nek rasa ini tidak dikenali mesti tersesat urip jenengan. Karena jenengan masuk di dalam ranah pikiran. Dan pikiran itu selalu memantik hasrat atau hawa nafsu. Jadi wong awake dhewe urip ning alam ajsam gitu menurut Kanjeng Sunan Kalijaga. Itu alam kiayang, bingung karo pikirane dhewe. Lah, makanya ditarik, dikumpulne mlebu ning jero awake dhewe nek. Nah, itu dengan puasa. Itu salah satu nek tujuan puasa secara lebih besar ya. Diperkecil lagi, tujuan puasa adalah kita tuh memiliki perangkat ya, jenenge cakra, Mas. Yaitu wong Jawa nek ngarani rasa sejati, sejati ning rasa itu ada di dalam diri kita. Nah, itu mengandung getaran, kerjanya kayak sonar. Lah, ini akan menipis, menyusut fungsinya ketika ora tau sampean poso nih. Karena fungsi jantung atau hati ini hanya berkutat di wilayah menyerap dan mengedarkan sari makanan. Makanya cegah dahar lawan indro itu sebenarnya untuk meningkatkan kekuatan batin kita yang disebut cakra anahata. Kuwi rasa sejati. Jadi mungkin iso tumus jenengan. Nah, sebenarnya wong-wong goleki manunggaling kawula Gusti ki ning ndi to jane jejerane? Ya di situ. Nah, makanya diwehi poso. Neng secara medis, nek jenengan ki iso ngatur pola makan, kuwi ya sehat. Karena fungsi dari tubuh kita, hormon kita itu selaras karena adanya cakra jantung. Itu nek secara medis sih. Jadi wong biyen ki, wah, rasa ki nggone neng ndi dari iki golek ana gung susuhe angin kan ngono. Iki ya mumet ndas nah. Itu sebenarnya saloko. Itu sebenarnya saloko. Ya, sebetulnya yang dimaksud dunungi rasa itu yang seperti apa, Mas? Dunungi rasa itu ketika kita sudah mampu mengaktifasi cakra anahata tadi. Kuwi ra kena diarani, engko sampean sing ngalami. Makanya rasa ki kaitane karo Gusti. Makanya manunggaling kawula Gusti ki jane nek secara konsepe kuwi piye ben awake dhewe iso jumbuh kempel dengan Sang Gusti itu sendiri. Ngelumpukne apa sing wis kececer ning alam donya. Lah, sing kececer ning alam donya ki apa? Sing kececer ning alam donya ki pikirane awake dhewe karo emosine dhewe, Mas. Dadi nek wong Jawa nu enten telung perangkat sing dingerteni nggih. Dadi orang itu memiliki tiga perangkat minimal yang harus dikenali. Siji budi, itu berkaitan dengan rasa sejati. Yang kedua adalah angkoro, itu emosi atau perasaan, ahangkara. Yang ketiga adalah manah, itu utek atau dimak. Nah, kita ini sering hidup di dalam angkoro karo manah, Mas. Entek pikirannya. Sampai hidup itu kena aktivitas, itu sampai yang bedino ki kerjane apa, rutinitasnya apa, dikongkon rono, kongkon rono. Diri Anda itu habis terdegradasi oleh kekuatan manah dan ahangkara. Akhirnya lemes. Sebenarnya wong loro, wong lemah, ora awet, ora tangguh, itu bukan karena dirinya itu banyak aktivitas fisik. Kok kan mikir, Mas. Dari pikiran kan? Dari pikiran. Nah, pikiran ki ning gone manunggaling kawula Gusti ini dikempelke. Tarik mlebu meneh. Tarik mlebu lagi di dalam diri kita. Difokusne, dititirosokne. Lah, di situ nanti jenengan urip tumus dununge rasa itu ada di situ duduknya karena si getaran ini hidup. Nah, selama ini tidak hidup karena dipengaruhi oleh dua unsur yang namanya manah dan ahangkara. Nah, manah dan ahangkara itu aktivitas pikiran dan hasrat yang dipengaruhi oleh ruang waktu. Jadi misalnya jenengan mangarep rene ngono, mikirnya Mas Tunjung iki kaya apa to? Mikirnya Mbak Putri kaya apa to? Ada di sini sekelebat panca indramu itu hidup di dalam ruangan. Lah, itu habis. Kowe fokusmu mesti ning ruangan kuwi, diarani kelangenan. Lah, ketika Anda berada di dalam kelangenan, entek awake sampean. Entek, mesti rusak dan goncang. Bisa sedikit dijelaskan, Mas, terkait dengan alam kelangenan itu seperti apa? Alam kelangenan itu alam bayangan, ayang-ayang. Dan jenengan bayang-bayang kuwi, ngangen-angen dan lain sebagainya, itu sebenarnya alam bayangan, itu kelangenan. Beda sama alam kelanggengan ya? Beda. Nah, alam kelanggengan ini angliyep-liyep anglayuta ti tan samar. Dadi iki sing mbok aramin turu ora turu ora. Lah, iki gak iso dijelasne. Lah, itu hanya sampean harus laku. Ya ditempuh nganggo poso, ya manekung, ya mepes megeng napas. Dadi urip ki nang ambekan. Nek ambekan emang sampean kenali, ambekane ning telu. Nek jalane yang manunggaling kawula Gusti iki sing paling gampang iki ngolah rasa, iki ngolah ambekan. Ambekane sing siji nek basa Islam tasawuf kuwi diarani anapas, kuwi megeng napas. Makanya ditarik deng megeng napas. Plek, lagi diarani kumbaka nek basa Jawa kuno nih. Dipegeng, ditahan. Nah, kok mergo sampean nyedot ki hudak, iki sampean kempel karo sing gawe urip. Mergo nek sampean tahan napas, pikiran ning jaba iki berkurang ilusine. Mergo titik sampean mung ning titik ambekan sing sampean tahan ning jero rasa iki mang. Makanya diarani pernapasan. Dek. Tarik dep dipegeng. Makanya wong Jawa mbiyen puja basa putayasu sebule ning banyu megeng napas. Iku berubah iki getarane. Karena hidup itu mengandung energi. Nah, fungsi dari si napas ini tadi, ini jejerke ning kekuatan rasa yang disebut cakra anahata nek bahasa kerene saiki bahasa Sanskertane. Nah, cakra anahata iki di jantung. Jantung kita tuh berfungsi untuk memendarkan gelombang elektromagnetik. Itu gelombang elektromagnetik itu artinya apa? Gelombang itu adalah energi welas asih. Lah, nek dimak atau otak itu ada beberapa gelombang termasuk alfa, delta, beta, gitu. Wis sampai munggah gamma. Kuwi winates kekuatan gelombang ini. Nek welas asih kuwi tanpa winates, kuwi sifate Gusti. Nah, awake dhewe kudu iso ngempel ning loro-lorone kekuatan kuwi, ngoten, Mas. Nah, nanti kalau nanti sudah berada di situ dari gerakan hambekan itu hurip itu nyedot ya, itu nafas, nek ngetok niku nupus. Lah, nafas, sing paling nupus ya? Napas karo nupus. Lah, sing paling dasar kuwi anapas. Niku nek gak percaya, mbok sampean ora percaya Gusti, menungso iki gak pedhot karo Gusti. Wong metenge nek arep nglairne ngeden. Kuwi nahan napas. Jenengan nuwun sewu nek setinjo esuk ngeden nahan napas. Kowe arep nubruk wong del. Astagfirullah, mesti megeng napas. Itu ikrar bahwa Anda itu tidak pernah terpisah dengan Gusti. Sebenarnya tapi golek ana latihan ngono kuwi. Nah, nanti akan tumus. Ketika getaran ini sudah mulai muncul, uripnya ayem, Mas. Nah, ayem tentrem itu tidak bisa ditentukan oleh pikiran. Maka kuwi tidak terikat oleh apapun, hanya dengan Gusti itu sendiri. Nek bahasa Inggrisnya disebut joy, tidak terikat oleh ruang waktu. Tapi nek sing mbok arani mengejar bahagia kuwi iso uga ilusi, karena itu kesenangan. Nek kesenangan ini mesti terikat, duwe mobil, duwe bojo ayu, kuwi ora awet. Neng nek ki mang ayem, mbok sampe neng masalah peristiwa apa ora goncang. Tan owah. Nah, itu sebenarnya tujuan manunggaling kawula Gusti. Lah, sing ilang sekarang itu apa sebenarnya? Itu para winasis sing iso menginisiasi. Jadi guru kan yang telu, ya, guru alam. Sing ngewahne sampean iki, sampean belajar kok alam dan lain sebagainya. Itu namanya guru alam. Yang kedua, itu guru sing ngancani sampean ngewehi pengetahuan. Ngancani tok, dadi kok guru sekolah, bujangga, itu guru sing iso nyeritakne tentang pengalaman urip. Makanya ilmunya jenenge kasepuhan. Sepuhan ki ngilmu tentang pengalaman tata moral, standar moral dan lain sebagainya sing dijaruk oleh wong Jawa gitu ya. Sing terakhir guru waris, lagi sing angel, iki wis langka ora ono. Guru waris itu yang bisa buka nih, iso menginisiasikan kawruh di dalam diri Anda. Setelah itu ngancani sampai sampean tumus gitu. Nah, itu sampai nemokne sampean guru sejati ini sampean dewe. Nah, itu sebenarnya cara konsep manunggaling kawula Gusti itu tools-toolsnya, cara-carane ngono kuwi nggih, cara mekanisme. Lah, saiki nek awake dhewe iki ora ngerteni itu, enggak goleki kuwi. Ya urip ki kiayang. Lah, sing diarani kiayang ki apa? Ora usah ngenteni mati. Sampeyan saiki uripe stres depresi kuwi gentayangan sebenarnya. Mergo ora kempel karo Gusti. Wong sampeyan ki duwe cipta rasa karsa ning ora roh, iso nyipta ning ora iso ngopeni. Lah, sing penting iso ngopeni iki mang. Mergo cipta ki gawe kuwi nggone ning utek dimak ki jenenge manikem. Ning kene iki kae. Lah nek rasa ki ning tengah. Iki nek basa Hindune Wisnu, nek kene iki Brahma, kene Siwa kan ngono to. Lah iki jare cipta rasa karsa. Lah rasa kudu digoleki mergo sing ngendhaleni jagat kabeh. Lah nek sampean iso nyipta ora iso ngendhaleni, bayangno. Sampean iso nggawe bom nuklir ora mbok kendhaleni, apa sing dadi kiamat, sampean dhewe sing kiamat.